Nyuwun awit pasang kalimat apik kinepinoin nolo duni dumaweng tawang tawang bekti kawula sarwa saking kunjuk dumateng tresna budaya. Kegulang tepang angga dewaduh nggo bilih kawula sarencang saking rombongan seni jadilan
saking Sanggar Pujo Sumakno kang mijil saking Tlatah Tawarsari Wonosari Kabupaten Gunung Kidul. Wonten ing titik kaleblangan siang punika marak sorwati balan wonten ing tlatah Pakualaman. Saperlu dari akhir kagaken derek pangayu bagyo upacara ganti dojo tawi berdodo jogo wonten ing Kadipaten Pakualaman punika. Wonten sarit kula sarit cang samangke badhe kabeber wonten kalih bapak. Bapak ingkang angka 9 inggih punika Bapak Putri Reganis saking Sanggar Pujo Sumakno. Nggih Bapak panutup samangke inggih punika Bapak Rampak Barongan. Bapak Rampungan Barongan mekaten saking Sanggar Pujo Sumakno. Kados napa kiprahipun kawula sarenceng saking Sanggar Pujo Sumakno kang mijil saking Tlatah Tawarsari Wonosari Kabupaten Gunung Kidul. Pramila kula suwun dumateng para pamirsa tresna budaya dering-dering jengkar saking papan pawiyatan saking papan palenggahan. Saderengipun kawula paripurna sarenceng saking Sirgan Pujo Sumakno dumugi beberapa pungkasan samangke. Prakanca lumaksana makita kita Pujo Sumakno, Pujo Sumakno, Pujo Sumakno. Pujo Sumakno.